Waktu sama motor saya mutlak enggak. Selawe. Itu. Sak sore mlah aku nek ngene motor sewu. Sak kerdo sok penting sewu. Korting kok sewu. Surak korting sewu iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lemantan TV. Anak kosan arah terus. Pak loro di ini sengro kampung. Ini lo lupa kurang lima. Jadi pas lima total. Jiro lupa nah. Duh. Enak minyak ora? Minyak. Ini kan limau. Limau, Bu. Gulanya tak ada minyak. Kenapa? Ya. Gulanya apa? Tidak ada minyak. Terus. Minyaknya lurut tau ya? Yo ngono sae kan akeh wong. Wis nganu ae, Dik. Lakone apa to? Gula minyak. Gula minyak to, nggih niku. Napa minyak loro gulane loro sik ngono, Dik. Ada plastik sak plastik sak plastik ngono. Terus sak kresek sak kresek. Nggih. Nah, terus mari. Niki kan gangsal. Gulane gula ku gula biasa. Nah, terus sing penting gula wonten mawon. Sepenting gula. Gak sah sing bermarak-marakan penting gula. Penting lagi. Okay. Iya, sing penting gula. Jadi ki amanah sing lanjutno ndek iki, guys. Sing teko Inggris. Wes gampang liyane, guys. Wong-wong niki ya roh kok maksudnya wong sing nemen-nemen ndi-ndi maksudnya gak harus wong ning dalan ya. Enak kok liwat tengene enak. Soalnya bagian yang pas. Paling boleh iwang ngono kuwi ya gak gampang. Butuh perjuangan. Gak ngono lah, gak kuwi maksudnya memang boleh iwang sing bener-bener kurangi ora gampang. Ah iya kan ade butuh perjuangan untuk jadi ade ngepas nih. Oke. Okay. Dong, Cimori nih, buatan susu. Buatan sarapan kalian, niki. Tembel sarapan. Kenapa? Seket lo? Ting anu ter 26 karean Mas, kurang 26 nek ono rejeki. Kling tang duduk entak dung tang tung tang ding tang ding ding tak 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 ding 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 tak ding ding Mas kok bajunya enggak ganti? Yo ya soalnya ya apa jenenge kian wis reget guys jadi iki radis mau jenenge. Tapi wis sing reget. Sing reget. Ya aku barang sing rekam barang yo urung ganti kan ini porgo. Yo wis. Sepurane nek gak ganti ngene ora sah alibi. Sampun gede. Oke. Yo. Nedi sih. Neng Mekah. Yo tanggone dhe ya. Neng Mekah lan Madinah. Amin. Amin. Oke, wes.
cek guys, tukang becak wonge nganu jupuki sampah. Jadi ya wis kuwi arep tak wehno pake becak kuwi. Berarti apa wonge iki niat nyambut gawe tenan. Yeah. Oga gur ngenteni pelanggan dogrok ngono kae karena dhewe urung enek pelanggan, urung enek wong apa sih? Becak dhewe gelem nyambi karo golek-golek liyane sing penting dadi dhuwit kalal. Menek mangan. Ya sudah disambut nggo di papa kok kene. Tak papa kok kene. Cepak ae engko dindek. Guys, zoom ngono lho iki nek nyoteng iki. Di zoom dingano sumora-sumora ngono lho. Oh, lek ora ketok nek enek uwit lho. Boyong kok dek kene zoom. Ketoknya tapi ketok udah ada buka bono. Orang ketok. Udah cukup gambar. Kerja songe, bapak eh di parani karo ki bagus bagus si manusia helm. Harus ketok eh, pak. Alhamdulillah guys. Berkah tidak beras karo minyak karo gula. Oke. Okay. Oke. Okay. Baik, guys. Oke, cus. Ki tak wehno Pak Pemulung sing dhisik gene lewat ning ngarep tokone. Zaman awake dhewe bakulan kopi dhisik. Betul. Dadi iki ketemu ning kene mungkin yo rezekine pake, dadi wis tak wehno pake. Oke. Dan apa ae? Oke, kene makarya, guys. Teleng. Oke. Ketus. Dadi asik lanjut ning gone wong sing biasane njukuki sego gek apa? Njukuki sego. Njukuki sampah. Badukan naik kok trai kok. Jambet. Soale nek gene pake sing njukuki sampah kuwi ya sampah korat karet. Korat karet tenan. Jerak. Njukuki sego. Badukan trai kok. Kleru guys, kenapa kena pae? Karena wonge guys, dan ceri luar biasa guys. Alhamdulillah. Oke, lanjut lagi. Lah guys, sale. Terus mundur, Rek. Pak Ewi Ceromono tukang jupi sampah nih, yo sampah sampai wong-wong kerja dia nyambut gawe ora kok maksudnya sing nganu ne oke ngono. Soale kan ora sing jupi sampah-sampah nih. Saiki nek rene Pak E sing kerja ngene iki terus sampah sampai wong sing jupi yo sapa? Kan ngono. Terus us. Oke guys, iki lanjut muter ki berase jek 5 kilo. Iki lanjut muter golek wong sing bener-bener tepak. Yo ngene iki, rile carane goleki ngene iki. Dadi digoleki wong sing bener-bener butuh lah. Sing bener-bener kurang. Pak, terima kasih buat semuanya yang ikut serta berbagi kegiatan berbagi Kalimantan TV, semoga berkah barokah dan semuanya penonton setia Kalimantan TV, family subscriber semua juga mendapatkan barokahnya. Amin ya robbal alamin. Cus. Macet total, guys. Kok punya ini, San ya? Iya.
bakul, bakul gedang, bakul katas, bakul kerupuk. Ini rumah masa depan, guys. Makam. Kenapa? YouTube. Sing paling enak iki 6.5. 6.5 setengah. Nasanya. Kowe larang. Niki nggih 6.5 setengah. Sami. Apa Kirawi? Ape bos tengah berarti pas nol berikur. Wah aku berikur. Eh kau kena. Kau kena. Orang berikur minyak. Reguni lo, reguni orang berikur minyak. Ini berikur apa? Cuma berikur aku cukup gak kursi tak. Nama diantar yang ngedon rego. Ya,
Perjalanan mencari, mencari-cari golek wong wong mengemis apa wong sing golek sampah apa sing wong sing pas lah pokoknya guys, oke. Ini perjalanan mencari guys. Pokoknya sabar menunggu dan sabar pokoknya matur suwun kabeh sing wis support awake mantan. Di semuanya. Oke, cus, sing macet guys iki dalane jalan cilik. Kok nek SD mung gede ae, cus. Oke guys, iki arep ngekek Mas Emau sing mangan terus mari ngono tak arep dipapak ngarep alon-alon santai. Ya siki Mas e guys. Terima wae dia gitu. Papa ngarep ya guys. Maju maju maju. Pian Mas. Ya. Ngarep lho. Lah kuburan mrene kene. Apa? Hop. Lah kalah kuburan dulu kan. Kayak bisa. Hop. Mantep dong. Mas ada enggak? Iya, Pak. Yes, ngapai. Kayak berasa nggak berasa?
kalih minyak Pak monggo. Nggih nggih. Berkah ya Pak. Pak mendet minyak ini kilo setunggal Pak. Nggih. Matur suwun. Nggih. Kae buke bisa ya. Buke kae tukang resiki kuburan, guys. Nggih. Monggo. Nggih. Kita lanjut kayak tukang becak kayak guys. Bapak-bapak tukang becak. Cus guys ya, bismillah semoga berkah barokah ya guys. Oke, ceritanya digawe judul gerakan hati nurani lali mantan TV ngono guys. Bismillah berkah barokah. Titi lanjut dikene bapak-bapak e kayak guys. Ini yang daerah Gedungan. Jerene arep dikena bojone iki masak. Alhamdulillah berkah barokah. Bismillah. Iki nek Pak Gojek moro-moro kongguri dikeki rezeki ben kaget. Dang cepet ah. Oke, guys. Oke, kiar enggak ya kejutan Pak Gojek wonge ning mungkin untuk orderan ya moro-moro dikeki ngono. Dadi enggak ya kejutan Pak Gojek e. Moro-moro entuk. Dan ya ngenteni orderan. Wes ngono berkah, guys. Cus. Oke, guys, goro-goro ki wes alhamdulillah kemawas mari kabeh. Ana kayak yo iki hitung-hitungan. Titipan hitungan ben transparan ya guys. Duit TV 400k. Sing dienggo tuku ngono Mas Te. Sing dienggo tuku minyak gula. Heeh. 400.000. Sing pertama meng dilongi 76.000. Sing tukang pertama meng jet 344. 344 dikurangi tuku gula apa wi karo minyak meneng kono meng kuwi 200 259.500. Duit e jek 95.000. Dadi jek 95.000 tak baleni neh tak itungi 259 ben ra kleru ge iki soalé duite wong. Ngene iki duwe panas, duwe rawan. Kok nek gak di ngene iki perjelas ngene iki kok njagani pikiran sing ora-ora. Iya. Iya bener. 305. Duwe ijek, ijek apa iki? Kalonge wis 305. Dadi duwe ijek 95. 95 ki engko paling ngarep tak kayak amplop tak wis nopong ngono. Tak kayak amplop ae turane. Langsung dikene wong. Pokok terima kasih banyak buat semua family subscriber penonton setia Lali Mantan TV yang ikut serta dalam apa jenenge iki gak cuma berkah kan gitu. Nah. Iki intine awake dhewe cuma berkah ya cuma berkah. Nah ibaratnya saiki delalah mungkin mengawali ya Mbak Endi ingin Mbak kok nek Inggris, Mbak Eko Inggris kuwi berawal dari hamba Allah ke Inggris. Kok nek maste enek neh seketro kan sorene kan begini ya. Bengi entuk duit bengi apa sore bar dingi lho. Bar ngedumne sing slawi niki lho. Bengi. Kan ijek slawi to. Paling wonge kan ngertine kan kostor iku. Konten kostor iku kan tak di sore diupload. Terus bari kono wong ngomong. Matur suwun Mas yo. Ki ene rezekine saka apa? Saka aku karo bapake ngono. Pokoke yo wong wonge ki wis lanang asline Madiun. Pokoke ibuke barang ya asli kene wong Indonesia, tapi kerjane di Inggris. Oh yo Inggris nah. Yo wonge kuwi. Hah? Wong Inggris kuwi. Oh, wong pinas ya, oke. Oh, alah ternyata orang jadi yang kodoh. Sama ternyata.
Sing kaya beras kuwi terus ditambahi apa? Minyak karo gula. Minyak karo gula ya kuwi. Ya wis ngono lah guys ya. Pokoknya terima kasih banyak buat semuanya. Dadi sing disedekahno kanggo ning dalan kuwi ditambahi kuwi 400 kuwi. Ya alhamdulillah berkah aja didelok sangka nilainya tapi sangka keikhlasannya tapi sing genah duwite totale ya kuwi mang. Duwite ijek apa? Ijek turah. Samono kok diwehno wong. Soale ngono iki apa ya? Nek uga transparan ngene iki njagani sing ora-ora. Soale kuwi duwe panas. Alami ya ning jaba kono wong sing do dititip-titipi ngono kuwi tapi do disalahgunakno. Soale kan iki amanah, guys. Wong amanah wedi. Ngono kuwi abot rasane. Amanah ngono kuwi ora gampang, abot. Mbok kira gampang, ora gampang abot ngono kuwi. Dadi kudu transparan. Ibarat kata no dasarane jujur, guys, jujur apa enake. Enak iki dicek enak. Intine sing dititipno kuwi ya ge apa kuwi ya di dudono kabeh, guys. Ge gula, ge minyak ya minyak, ge beras ya beras ditukono sak barat kana mak nek jarine wong Jawa no duit ras pira tapi sanggane abot. Jagani pemikiran sing ora-ora. Jadi memang kudu transparan. Pas ngono ae, terima kasih banyak buat semua family subscriber penonton setia ya, Kalimantan TV tim Gercep Buha-Buha. Pokok terima kasih banyak support dan dukungannya selama ini. Pokok jelali tutul lah Bapak. Bapak. Kalimantan TV anak kosan terus. Berkah barokah. Assalamualaikum. Berkatuh. Dah terus.